Bismillahirrahmanirrahim. Kaqoulihi kaya pengucape wong ya fasiquhe wong fasik ya ahmaquhe wong kang kumprung ya jahiluhe wong kang bodho ala takhafu anata ora wedi sapa sira Allah ing Allah wa kaqoulihi lan kaya pengucape kakaulih lan kaya pengucape napa niku wau muhtasib ya sawadihi wong desa ya gobiyu he wong bebel wama lan barang ya jadi kang lumaku apa mahadal majra ing ikrah lumaku dadi he wong fasik he wong kumprung he wong bodho he wong desa he wong geblek niku oleh ngoten maksude iku ucapan yang kita ucapkan kepada orang yang maksiat kita loroi tambah dlurung utawa tambah wani utawa tambah menghina itu kita boleh ngomong he wong fasik he wong kumbrung he wong bodho he wong desa he wong begeblek tapi he wong zina ini gak oleh he wong tukang zina ini gak oleh ngoten niku dadi napa niku he wong kang tukang zina ini gak oleh. Terus bohong. He pembunuh orang itu ndak boleh. Kalau dia tidak pernah membunuh ndak boleh. He pembunuh orang. Ya ngoten. He wong kafir ini gak oleh. Jadi batasnya he wong fasik. Oleh, he wong kafir gak oleh. He wong tukang zina gak oleh. Maksudnya senajan dia tahu zina, ngoten. Ya, he pembunuh niku kan artinya kalau dia itu tidak pernah membunuh kan berarti kita bohong. Jadi batasnya adalah al-fuhsyu niku balane he wong zina, al-kizbu niku nggih ya memang kita memfitnah, memutarbalikkan fakta itu tidak boleh. Omongan sing yes katakanlah seperti Nabi Ibrahim lah. Nabi Ibrahim itu kan ufil lakum walima ta'buduna min dunillahi afala taqilun. Aku jemberen masih rayem, jemberen masih raine braholonem sing mbok sembah kuwi. Kowe ra ndek akal apa piye? Ya itulah kalimat yang diucapkan oleh Nabi Ibrahim ketika melihat orang-orang penyembah berhala itu ndak mau berhenti. Maksudnya ufil lakum walima ta'buduna min dunillahi afala taqilun. Kan dia kalau babi, orang berhala orang buat jalur imangan ni orang nulungi orang keimangan. Katakanlah uang nyembah berhala, itu gak duwe akal. Cek luang uang nyembah uang, lo maksudnya. Cek luang uang nyembah uang, bakaji, uang sugeh, kuli nyembah, nabo, kuli nyembah daukan, bakaji, kulongnya tinggi pun luwe. Dengan tadi kan kadang tiga serapan sak piring. Iku nyembah ya maksudnya menyembah. Yes memang menyembah. Jadi yo kafir yo murtad banyak kaji jenengan. Iku pangeran kulo loh. Ini kan yo kafir tau. Kafir ya. Ya murtad memang. Mbah kaji jenengan. Iku kulo aku jadi pangeran kulo. Kulo sembah. Jenengan. Iku moho kuoso. Mbah kaji dia iki kuli melarat. Mbah kaji ini ku suge. Niku kan ya memang murtad ya memang kafir ngono. Tapi kan sik diakal ngono. Sik rontoknya ndrakale niku sik memang kondo lesu ae idik ngekeki mangan ngoten lho. Kondo lesu ae lho ngekeki mangan, ngekeki sarapan. Lah wong brahola e kondo lesu e njawab ora iso. Ya iku kan sangat geblek sekali ngono lho maksudnya ngono. Iya, napa niku itulah ucapan yang diucapkan oleh Nabi Ibrahim. Ufil lakum walima ta'buduna min dunillahi afala taqilun. Aku masih rayin jemberen, aku masih rayin braholone jemberen. Ganti akal apa piye kowe? Ya niku. Pun niku aku contoh ya. Wa ma yajri majruhu wa ma yajri hadzal majruh. Fa inna kulla fasiqin mongko setuhune saben-saben wong fasik iku fahuwa mongko utawi fasik iku ahmaku kumbrung wa jahilun lan bodho walaula hamquhu lan lamun ora ana apa kumbrunge fasik lama aso mongko ora aja kelatu lama aso ora ngono lama aso
lame lam ibtida mane manafi lama aso mongko yekti ora ndurakani sapa fasik Allah ing Allah taala maha luhur sapa Allah. Bal kulaman balik utawi saben-saben wong lais sakang ora ana sapa man iku bikaisen pinter fahuwa mengko utawi man iku ahmaku kumprung wal kayisu utawi wong kang pinter iku man wong syahida kang nekseni lahu kedue man sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil kiyasati kelawan pinter haitsu qala ing dalem nalikane dawuh sapa Kanjeng Nabi al kayisu utawi wong pinter iku man wong dana kang ngesorake sapa man nafsahu ing awake man wa alimi lalang lakoni sapa man lima maring barang badal mauti kang sawise mati wal ahmaqu utawi wong kumplung iku man wong ittaba'a kang anut sapa man hawahu ing hawa nafsune man ittaba'a kang anut sapa man nafsahu ing nafsune awake man hawa-ha ing hawa nafsune hawa-ha ing kepinginane man wa tamanna lan arep-arep sapa man ala Allah ing atase Allah ngoten niku dan seterusnya niku hadis niku nggih. Artinya begini, nek kita niku ngarani wong niku goblok, geblek, kumprung niku sebetulnya ora salah. Mergo pancen ya wong niku agak-agak ya kumprung, lho ngoten lho Mas. Wong niku agak-agak ya goblok, ngoten. Bahkan wong sing pinter niku karo Kanjeng Nabi diarani pinter. Wong sing pinter niku ya wong sing karo Kanjeng Nabi diarani pinter. Lah maksudnya piye? Wong sing pinter niku wong sing ngesorno awake lan persiapan ngamal kanggo sangune mati. Lah jajal iki diangen-angenno. Kanjeng Nabi dawuh wong sing pinter kuwi wong sing ngamal cawis-cawis kanggo sangune mati. Lah jajal diangen-angen iki. Lah sapa sing kuat? Ngoten lho, wong sing pinter niku wong sing ngesorno awake lan dhewe niku ngamal kanggo sangune mati. Jajal diangen-angen iki, sapa sing kuat ngamal terus kanggo sangune mati. Ya berarti kita ketika tidak ngamal kanggo sangune mati, ketika kita bal-balan, ketika kita itu golek dunia terus, ketika itu kita itu ngobrol-ngobrol kan berarti kumprung kan. Ora diarani pinter karo Kanjeng Nabi. Dadi wong sing diarani pinter karo Kanjeng Nabi iki wong sing pas ngamal ibadah kanggo sangune mati. Wis sing diarani pinter lah sapa sing kuat? Lah ngoten, gampangane kita niku rata-rata kumprung lho ngoten lho maksude. Kita niki rata-rata geblek, ngoten. Kita niku rata-rata dedel, ngoten. Lah wong wis roh keterangan nek urip sak sok ben sak bare mati iku sak lawas raning pole. Lah urip nang donya niku notok 70 taun, 90 taun lho. Kanggo urip sing sak lawas. Itu kan orang yang berpikir ke arah itu namanya orang Al-Kayisu, wong sing pinter, wong sing cerdas. Nah, berarti kita niki ya rata-rata geblek. Mulane ngarani wong geblek niku wajar, ngoten. Tapi nek ngarani wong kowe wong ahli zina niku ndak boleh, ngoten lho maksudnya. Wal ahmaqu man ittaba'a nafsahu hawahu. Wong sing dari wong kumprung iki kan wong sing ngetutno hawa nafsune. Lah sapa ndek sing gak ngetutno hawa nafsune? Lho ngono lho maksudnya. Kanjeng Nabi dawuh wong sing kumprung iki wong sing ngetutno hawa nafsune. Coba kita realisasi. Sapa sing gak ngetutno hawa nafsune? Wong mangan ae lawuh sambil mbek jangan asem yang gitu cek golek lawon neh kok kan ngetutno hawa nafsune to kuwi. Teni rekreasi wis iki ngetutno hawa nafsune. Wali songo apa ya rekreasi lho iki ngetutno hawa nafsune. Klambi loro telu apa sak lemari ngetutno hawa nafsune to. Ngetutno hawa nafsune. Lah wong sing kumprung iki wong sing ngetutno hawa nafsune. Lah wong sing ra ngetutno hawa nafsune iki kan klambine loro to. Kanggo salat mbek kanggo kanggo pergawe. Ngoten. Ngoten. Wong sing ra ngetutno hawa nafsune kan ya mangan dijejelo sego ditutulno uyah. Ya munggah-munggahe campuri tempe. Dijejelo tangkeme to. Iki wong sing mangan ra ngetutno hawa nafsune. Lha ngoten lho maksude. Jadi kita itu rata-rata memang ahmak kumprung. Mergo napa? Wong kumprung ya iku wong sing ngetutno hawa nafsune. Ngoten.
Apa meneh rokokan. Buat kok teko rokokan, duit teko rokok timpah. Jumene kok teko kono mangan lho mangan. Wis nang uyah, wis nang tempe. Kok cek takokne iku kan ngetutno hawa nafsune to. Ngoten niku. Wali hadhihi rutbati lan iku kedue ikilah derajat adabane utawi tata krama loro. Ahaduhuma utawi salah sijine adabane iku alayak duma. Eng yen to ora maju sapa wong alaiha ing atase hadhihi rutbah illa inta darurati angin nalikane darurat. Wal ajilan nalikane apes andutwi saking napa ngelus. Artinya begini ya. Selama kita masih bisa berkata yang halus dan baik, ya kita jangan menginjak ke omongan yang kasar. Omongan he wong gebrek, he wong kang kumprung, he wong aja ngono kae ngono lho. Selama kita masih bisa. Nah, selama kita masih bisa. Bisa ngomong sing apik, ngoten lho. Ngene iki aku ngomong sing apik ya. Yen iki wae utawa contone kaya iki kita. Lah kita kang wong sapa nang donya iki sing ora tau dosa, wis biasa. Wis biasa aku dhewe ya. Yo sapa sing ora tau dosa. Ya cuma ya awak dhewe iki ya nek mikir anu ya, wis katakanlah nek leren kan ya cek. Ya iki kita omong apik jenenge. Omong cek jap. Wasani utawi kang kaping pindho iku alayantika ing yen to ora ngucap ngucap sapa wong ila bisidki angin kelawan temen. Jadi walaupun sekasar apapun, walaupun sekasar apapun, walaupun sekeras apapun omongan kita, itu ya jangan omong yang kadzib. Ya jangan omong yang kadzib. Ya jangan bohong ya. Maksudnya ya apa adanya. Kita upaya seperti itu. Wala yastar silulan ora kena ucul sapa uwong umbar-umbaran sapa uwong fihi ing dalem masalah anutku fayutliku mongko ngeculake sapa uwong lisanahu ing lesane uwong atawi lakang dawa bima kelawan barang layah taju kang ora butuh sapa uwong ilahi maring mah. Jadi ya memang kita kadang-kadang kalau sudah kadung ngomong apa meneh campur emosi ini ya. Ya memang kita kemudian ngomong sing dawa-dawa, sing aduh-aduh, sing sebetulnya tidak kita butuhkan. Ngaten lho. Umpama sak kasar-kasare niku kan. Umpama kita niki duwe dulur. Ngombe arak ra laren-laren. Ngomong nggih. Utawa ya nyolong bandane wong. Kita tuturi niku ora kena. Terus sak kasar-kasare niku ya sing cekak ngoten lho maksudnya. Jadi ya iki utekem nek geblek iki nek marah sopan wong si ngombe ralaran wetuman wong dadi wong mulya jalaran ngakak-akak ngombe arah wes laran ning maksude ora ditinggal mire ngono maksude nang ditinggal mire aja sampe fayutliku lisanahu atawila bima la yahtaju ilaihi. Jangan sampe ngomong yang panjang-panjang yang sebetulnya ndak kita butuhkan. Bal yak tasiru balik nyendek sapa wong ala qadril hajati ing ngatasé sak kadare kebutuhan. Ala qadril hajati ing ngatasé sak kadare kebutuhan. Ngoten niku. Fa'in alima mongko lamun ngerti sapa wong. Fa'in alima mongko lamun ngerti sapa wong anahita bahu setuhune oleh ngomongi wong bihadil kalimati kelawan ikilah kalimat azjajirati kang nyegah iku laisat ora ana apa kalimat iku tasjuru nyegah apa kalimat hu ing wong fala yang bagi mengko ora sayuk jo apa ayu telikahu ing yen to ngucapake sapa wong hu ing kalimat bal yak tasiru balik ngring ke sapa wong ala izharil ghadabi ing atase ngatonaken muring-muring wal istihqori lan ngina lahu maring muhtasab aleh wal izdiro ilan ngina bimahalihi ana ing panggonane muhtasab aleh li ajli maksiatihi krono arae maksiate muhtasab aleh. Jadi kita niku nek wis kira-kira memperkirakan omongan kita senajan kasar ndah ya ora ngarah digugu. Nek ya wis rasa ngomong pisan. Ngaten lho maksude. Kita niku lek wis kira-kira ngomong kasar ndah ya ora digugu, alus ya ora digugu, kasar ya ora digugu, ya alung meneng pisan. Ngaten lho. Carane ngono.
kita duwe dulur utawa duwe ponakan njene ya wis gak ganggu ya wis ngaten to maksude. Jadi kita kur ngetokno bilih kita niku gak seneng. Ngaten. Ha umpama ngene panggonane bendinane sing tinggal di ngombe arak niku terus kita niki mampir lek mah sikilku tak bancikno panggonan ngombe arak bendina ya ya pokok piye lah pokoke balane ngono-ngono kuwi tok. Ngaten niku.